Ayo kalau sudah penontonnya mikir ya, penontonnya mikir. Seswo, teguh, bangun budoyo. Ayo yo. O A E. Yo. E E. E E. O. Yo A O. Yo. Di mana sekarang deh? Ayo bangun sekarang deh. A E. A E. Oh,
Yo. Siempre, siempre, siempre.
Hey!
Yeah.
Ayo mabrang, mabrang,
Hey!
Mas Rebo
Yeah.
sehat-sehat bari. Wis sore. Kripes ra uwes banyu kang tumetes dadi sing kon kunangis wong sing tresnani teko ninggalake aku suwung aku yen ora ono sliramu sumbire agen tansa tutut kalbu. Aku lewat tembang kangen muka bisa jadi tombok tombok kangen iki tandang uyung rinowong yo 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 oh ya yo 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 ah ah eh yo pali pali yo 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 yo. No, da, no, go, ah, oh, go, ah, oh, go, ah. Pikir wangi, ikat suwe. Ayo, yo,
Salatam
tambate e colema pergarate maca Quran angan-angan ing matane kaping pito salatange lakono kaping telu wong kang saleh kumpulono yo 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 mari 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 yo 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 Ayo lainnya bali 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 wes ayo mas terus mas kedangi urung mari kan mau saya ganti wale wade sabar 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 yo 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 yo